Main klutur nanti Basin. Gue yang buri ya kedua apa ya? Jelas nih beritanya oke iki koyoke. Mulai enek emas tenan. Aku bisa sugih dadak. Tuku mobil aku kok. HP anyar. Sing jelas motor Ducati no. Hehehe. Apa nih ya penak yo. Nang buri. Oh, wongnya buri. Sembarang kali tak tuku ngopo pokoknya. Men. Lah kowe penak sih? Beh. Bocah ruwet iki kok senek kene lho. Men. Wong ditakoni ape nendi yo. Golek emas aku nek buritan. Golek emas? Mas apa nih buritan ki? Masalah ya? Ya kowe masalah ya. Alah kok mesti toh? Ya golek emas tenan toh nek buritan. Tenan toh men? Tenan. Mosok enek men? Malah aku oleh wae ngiri lho ya. Gak, aku tak nganan ae kok. Loh, malah ngetai. Hehehe. Guyon-guyon, Bos. Ngene kok marah. Sik to. Main kluturi tenan pra yo. Nek beritane nek mase. Lah enek mase tenan aku iso melu sugih no. Capek kabeh angen-anganku kok. Masuk iki. Men, enteni aku men. Aduh. Cok. Sopo to masang pipo nek kene iki? Beh. Men. Malu no. Stop. Kowe pengen di? Ya melu ta, Bos. Mosok wong kok sugih budal dhewe, men. Kancane iki lho ya pikiran. Alah. Nyapa mikir kue barang iki lho. Kok kayak men kurang penggawean ya. Kue butuh pegawai barang to, Bos. Masa iya iso wong arep nggo sak kebo dhewe kaya ngono kuwi. Iso aku lek masalah ngene iki dhewe ngek. Ora butuh pegawai aku. Apa nek pegawene modelan renges kaya kowe ngene iki. Walah, kok mesti to? Oh ya nek kene sing tepak iki. Niki alatnya jengat-jengat iki. Sik to, Men. Alat iki mrene nggih golek sumber banyu to, Men. Wong biyen nggih ngeduk sumur ngono kuwi. Lho, kurang canggih bocah iki. Alat ngene iki mah kena gini mendeteksi Mas. Piye to? Mendeteksi matamu iki, mendeteksi, Cuk. Mendeteksi. Apa wis ganti to? Ket biyen lek ya ngono to, sapa sing ngapain ganti iki? Sik to, Men. Mosok iso alat iki golek emas.
Lah kowe roh sing nek Papua kae apa tambange jenenge? Free trot kae? Free trot? Free pot cuk. Kalau yang ngene iki to alate 5 tahun aku neng kono wisan. Walah, ngono ya, men. Heeh. Kita men. Lah kowe nyapa nek Papua 5 tahun iki? Jahit aku neng kono. Kerja to. Goblok. Piye men? Masalah dong? Beh, jadi matamu nyawang pada to. Wong macul sik oleh petang paculan setakon oleh apa urung. Oh, men. Kok mesti kleru ambek kowe iki. Sik tengek. Lah nyapa lho? Kok nyapa lho? Jane bose aku apa kowe to? Jane kowe to sing macul lho. Kok malah bos besar sing kok kongkon macul iki. Ya wis kene tak pacule. Sik to. Ya ini enek to nek berita. Wong gelek mah nek tanah dhewe kena hukuman penjara sampai denda 100 miliar. Ayo gek ndang. Pengen sugih ora kowe? Sik to, men. Nyapa neh to? Mending enggak ndelok to nek berita. Enek wong gelek mah nek tanah dhewe kena denda 100 miliar ambek pidana. Leh, mosok to ngek? Tomong ya ora percaya. Ngene iki engko lek kena urusan karo hukum ora sida untung malah buntung. Kowe dikurung, sapa sing arepe mbok jaluk tulung? Beh, lha iki nek tanahku dhewe iki kok aneh to? Juh, kowe iki yo panggah wekok to. Wah tak gemplang pacul engko mokok-mokokne aku. Kowe iki lho urip nek kene iki lho wis 30 tahun punjul. Kok ora paham ambek negeri iki. Mosok to, Ngek? Ya bener men iki tanahmu dhewe, hak milikmu dhewe. Tapi lek tambang menambang ngene iki urusane karo negara. Paham? Apa neh ilegal ngene iki? Lek konangan urusane iso-iso ambek hukum. Gelem kowe di penjara. Beh, kok lucu ya? Mau nek tanah dhewe kena pidana. Tenan pra to kuwi, Ngek? Ya lek ra percaya jajalen. Mau nek beritane lho enek. Beh, gagal angan-anganku dadi wong sugih ya. Walah kok mesti to? Loh, men. Piye? Terus ini apa lagi? Ya lek kowe pengen mlebu mbuhan terusno. Loh, men, bayaranku piye? Wis mbuh. Sesuk pusing aku. Piye ya? Tak terusne ora ya? Janin aku ya pengen sugih. Daripada aku sing mlebu mbuhan. Mending ora. Men, enteni men. Aku mau tinggal.